Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugeng kasarasan kabagyan tuwin kamulyan. Mugi tansah kajiwa kasarira wonten ing ngarsa panjenengan sedolan kula. Waratin sagung dumadi Raharja Niskala Satuhu. Wonten ing ngarsanipun para sesepuh pinusepuh piwah para aji sepuh ingkang satuhu pono ing pamawas lebdok ing pitutur ingkang patos kula peteni. Wonten ing ngarsanipun keluarga agung Bapak lan Ibu Kombes Pol Haryati SH SPK MA ingkang kinurmatan. Ingkang kinurmatan ugi para tamu kakung lan putri kang sampun kepareng rawuh sarta para kadang muda werda minulya. Saderengipun sumangga sareng-sareng tansah kula dherekaken kunjukaken raos puji lan syukur ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Minahkulas lan Asih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan lan kanugrahan satemah dinten nika sedaya saged nyawiji ing papan nika kanthi bagas tuwin waras tan manggih pepalang setunggal menapa kemawon. Salat salam kunjuk wonten ngarsanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun wonten ing dinten akhir mangke. Amit-amit pasang kaliman tabik tinebihna ing tulamanu dumawahing tawang-tawang keparna kula Ari Wibowo. Mundi dawuhipun Bapak Haryati sowan wonten ing ngarsa panjenengan. Badhe nderekaken lampahing tata cara adat Jawi siraman calon pengantin kakung nenggih Bagus Muhammad Aditya Pradana Esos. Siraman kadanan gegayutan kalian anggenipun Mas Aditya menika badhe kadhawaken kalian Kusumaning Ayu Farah Firial Mira Esos, putri saking Ibu Hajah Susi Hirmawati Bagus Ferianto. Siraman ancas tujuanipun inggih menika ngresiki sedaya reget ingkang tumempel wonten ing badanipun calon pengantin kekalih. Inggih menika Bagus Muhammad Aditya Pradana lan Kusumaning Ayu Farah Firial Mira. Udine urut rerencening titilaksana ingkang badhe lumampah ing rikal menika ingkang sepisan pambuka kaping kalihipun sungkeman kalesengaken pamagugati badhe nampi duta saraya saking keluarga calon pengantin putri. Sasampunipun tirta katampi kalebetaken wonten ing jembangan siraman. Siraman badhe katindakaken dening pamagugati dalasan para sepuh piniji bilasan pecah mor Bagas Rikma kalajengaken ngentas. Sasampunipun calon manten kakung gantos ageman ingkang aking tumuli kadanan Bagas tumpeng kalajengaken dulangan ingkang pungkasan. Dene saderengipun siraman paripurna ugi badhe kadanan pametaking bagasan rikmanipun calon pengantin kakung. Para tamu kakung putri nyuwun tambahing pangestu mugi lampahing siraman Purwa Madya Wasana tansah pikantuk pangayomaning Gusti ingkang Wagung satemah manggih lancar gangsar den ing sambikala. Sumangga sareng dipun wiwiti siraman ing rikal nggan menika kanthi ndedonga nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Wagung. Ndedonga miturut kapitadosan sarta gegebengan panjenengan suwang-suwang donga kula sumanggaaken. Donga paripurna salajengipun pamangkugati
Komisaris Besar Polisi Haryati SH SIKMA lan Ibu Amelia Dwi Setiawati badhe tumuju wonten ing papan sungkeman saperlu nampi sungkemipun calon penganten kakung.